Urip iku. Urip. Iku mek ngene tok sing pecah. Ngene kan ngeropos. Urip iku. Kacang Bangkok tuh masih tidur kulkasno lho. Iya. Sing Bangkok kok. Sing pedes lho. Iya. Dijaga nek ngene ku ben rame. Sewengi, nanti jam 12 apa-apa. Ora batin, apa dhek rasem, apa dhek jujambur. Sesuk karek nyetorno, guys. Lah. Saat ini menjepit kene, gober ini. Besok kowe sing nggo kune rasem ayo le. Wah. Aku sing ngiringno, kowe sing nggo ablakan. Ngono ya kenal. Napa? Ame sudal kowe. Jak ider jam. Terno tapi aku tak tambahin mesti emang tuku. Maternane Kayak dhewe ke wong takok ya ora kan. Salat iki. Pon carane. Iya, tak ganti gendul cilik kok campur brandol ngono. Jam piro? Kayak gendulan ora buntel-buntel. Jam piro kok? Sore apa ambek kowe apa ambek bisa. Salat iki yo, pisan ra iso ta ya. Kok bisa ambek. Ya sesuk sore. Sesuk. Sesuk. Aku udah nak minggu pokoknya besok bawaan pokoknya sore-sore ya minggu. Dene ndak apelan lho sore. Iya. Nah, itu aku langsung ngalor aku. Apa salat bareng? iki langsung ngalor. Ngalor. Ngalor dulu iki. Mau. Ngalor. Mulane ya Le, nak ngomong aja mbek mbok sumpeli kuping mbok mesti. Ah kok ora dicembeli wong ndek mang padon ben 50 iki lah dinine padha wae. Mbak, majan gondok kucing, Mbak. Aku juga bisa wajan. Wajane sapa gondok kucing, Mbak? Ora. Ibuku wajan ya. Asam Marjan. Wajan lu. Aku nak mang kacang Lu dengen wajan kabeh tak. Aku mang kacang nak pakmu nang omah diamuk aku. Mbak, tak balik marjan Kon eling nak sikile loro. Nanti yo tak rasakno dhewe kok cah nak loro. Nah, Pak nek ana los Pak mangane, Pak. Diapan deh. Aku iki eling. Iki eling nak loro. Ala-ala semene mbok ndak dhewe nek ana Pak. Ya, wong iku nek ora kuwe sama. Tapi kok jajan dhewean. Iya, samene ndak. Kali dino. Ayo penyakit ah. Siji loro tok. Nek Waduh, Pak kemarin. nek siji loro sak toples. Kowe tak kon ngelekno jujambune pirang iki ditak imbuhane kok 5 piro. Pangan siji loro ya. Pangan akeh ora lho. Karo mang akeh sisan ya. Kok mikir apa ya? Siap mang. Jeruat rempelong ora ana sing mangan put. Kowe man yo tak pangan. Iku ada nih minta akeh. Ati dede sing mangan. Tak pangan akeh. Doyan ya, pangan itu lagi ya. Iya.